Nek teng mriki sarwa ngangge o nggih Pak nggih. Sarwa nganggo o. Iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Mejo. Sega. Sego. Kontal. Mencela. Kok iso? Iso lah, iki meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Oh. Coba. Menamu lebok nang iki. Awane. Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Yo. Supaya kabeh prisa gandeng bapak-bapak saka DPRD Provinsi Kili ngaturi pasugatan wayang kagem masyarakat akeh sing ngarep lingguh. Yo. Sing buri mulih. Lho. Eh anu ling anu ngadeg. Iya. Matur sembah nuwun ya. Alon-alon ndak nglingguhi sirahe kancane. Iya, mong ngono ya mamen padha dipresani kok ana. Iya, pancen bener. Lah iya. Heeh. Nah, bareng uyuk-uyukan ngono kuwi ya. Ming areng ngendekke bokonge angle ra jamak-jamak. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Wis. Iki wis diparingi iki mau mbok menawa ming go nyiram. Iya. Kersane Gusti ming disiram men ora bleduk, men ora. Katon nek dienggo lenggah ki iso marai apa jeneng kuwi? Anyep no. Iya, pancen bener. Heeh. Ya, iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryono Pontianak. Oh. Edan buat keluarga di Sagan minta lagu lali janjine boyo sing kebareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo yo Tatin. Yo wong loro tin karo Mbak Iin. Yo sisan yo Mak. Yo karo diperkenalke poro kadang-kadang PBKS. Yo Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrok no. Sobat ngebrok. Yo alon-alon. Iya. Podho-podho piyai kulon progo iki tak jodhoke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kalipesing. Kaligesing. Kaligesing. Heeh. Yo ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu, saya lemu. Iya. Iki ora saya lemu meng klambine gegeden kok. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik dijijet, disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anune ho sing marahi gembos ngendi? Ketake ana. Endi, Jal? Ngapa ora ana? Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani sing piyai. Sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek mbaikin durung apal bawane ben Tatin sing bawa. Ya. Nggih. Ya. Dina ya. Dina Minggu kang ta no tinemuni ngaya wara sik kok ana swara sing beda mau. Ayo Tatin kuwi kuwi nek nyuwara seru rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh, ayo. Oh, lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane, lah apa to ana swara apa? Ki mau. Apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu ya apa-apa e. Saking gedene iki nganti ora krasa. Wow. Kae penggemarmu kae tin. Nggih. Angger kowe nyanyi mesti dai ngono ya. Iya. Ndi ra ketok e wong sing nang ndi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah iki ning ora. Oh, halo, Bro.
Ya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeling-eling ngene. Kae, kae engko nek ra kuat terus nglekar ning arep salon. Heeh. Ya kowe iki penggemarmu ya rada sliring ngono kan. Ya termasuk penggemare jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dek iki meneng wae ora gatek kene nek amune limbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung tatin langsung. Iso ya Pak jenengan? Oh? Kok iso? Iso lah, ini main gampang kok. Iki dilebok ya? Hah? Nah. Oh. Lebok. Oh, menamu lebok nang itu. Apa nih? Tangannya sih ngendi? Apa? Nggak naku sih tak lebok ini. Lombain? Kue lombain ke lo? Aku yang raiso. Kue harap, harap dileboni Pak Senai lo. Hei, wong kowe kok iin ngapa tau kowe senane tok lempar-lempar ke ora. Ayo kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene ki meng ngene ki ya jelas wae. Iki tangane ditek ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak Iin, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kowe lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono ki. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Cepet mong lali jan. Gayane. Apa ta? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merakati ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kuwi kudu digawe semesra mungkin. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Lawak. Sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu enggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani tatine Tatin Ayu. Kabeh nyebut Tatine Ayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu. Wis. Tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja totok bayangke menan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek lho. Lah ngeterke anake raup rekae nggo kudung mleru serbet. Ayo. Tekan sekolahan ya mleleng kae. Ya kuwi iki kudung jaman now. Ora. Sing anak selak kesusu ngeterke anake, anake selak telat nyaut kira kudung dipeniteni bon serbet monggo ana anguse barangnya. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melotot. Ini baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Saya aku lali ya dadak dijak omong dalange dalak omong wae dalange. Lho, arek omong apa? Ora ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu ae. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetho no. Rada ya. Jan jine rasa GR kowe kowe sik ngeploki kami wong selep e. Lho. Enggak apa-apa wong selep ana sing nyenengi mbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus, Dok. Parah. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Wis pokoke kaya gleleng kowe. Iya. Anane piye?
pinter. Pinter golek alasan. Pinter golek tatasan. Apa? Apa emang? Wis to teruske kowe iki senengane sok tau kepo. Ya mulane rasa omong nek ora gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo iya. Apa? Kepengin tau. Kepo? Aku wis do lagi kata-katane bocah-bocah ku saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni tak takoni arep ngopo enok? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tau. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal piye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kole ngopo to nesu wae iki? Ya ben. Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese agi kulon progoe ndek wates kok. Tapi ndekku lho. Endi? Kulon praga. Oh, ana ngono ya. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Meng muni ndekku kok ndekku iki konotasine banyak. Iya. Kalau wae sing enong muni ndelok. Sing enong kok ndelok kaget ya. Yo. Ngandar-andar angan duka ar aku wis ora. Up!
ngapai, iki arek ngapai. Oh, lho kowe iki dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas. Denko iki wong isin nang ngerti kok iki ngopo kendangi. Ah, isin napa kaya ngono kok isine jual mahal. Oh iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Kendangi sing piye ngono. Ah, lha kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. Dari kowe iki mbiyen bekas main anggo. Lha kowe nek anggo ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggo nanggo kuwi mau. Ya aku mau ora iso dijupuk e. Oh. Ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilekke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Bisa. Kowe iki nek joget suarane kok. Dadi iso tukang ison iki golek iki swara apa to iki. Jane suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Tenan iki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk iki sing marak nyuara iki rasah digowo. Lha apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok kuwi sing nganu dalange kok. Ya. Teruske malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe ning ngendi? Yo linggo ayo. Sake ngono sih. Tak suwe-suwe tak lingguhi lho kae dah. Lho. Kok nekat kowe. Sampun. Bareng tekan jajare kantane lak lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngopo? Ayo. Kena imbase ngono-ngono. Ano? Arek kowe ngobut but. Ano? Kesamluk bokong. Ha iya. Saking gedene ya. Iya. Ngono, Mak. Heeh, iki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane Bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Sik to tak maca sik ora nyusu-nyusu. Iya, saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kula wargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Iya. Oh, jebulana dite 100 setin. Ki? Eh sini. Loh, tenan ora. Lah aku nganti joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya kok Mbak Iin tak kaya aneh selape. Kowe ya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh ngerti ya lumayan tak nih selawe bang ora lo ayo wong ling ngerkosok kes kene gore ini gore ini ling ngerkosoknya bareng kok ming selawe moh pokoknya di domadil nyotak kayak gini domadil iya iya kene gore ini Pak Suryono ini sini nah iya iya nyo wih dikek ke wih wis gue jomeri ya jomeri wis ben wis tadi penyakit ora tunggu jajan bakso ya kok sih kayak di kei lah iki kepiye disuwek apa piye dijujuli kok ya jujul 75 pedus tenan mulane kowe iki lemu wong serakah amuk gar ora ya nek kowe pengen lemu eh lemu ya mana tong kaya aku kowe selawe hah kowe selawe ya
Yojo. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis rawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun. Yo dibacutke mak. Iya, ki saiki Mbak Lian. Yo ki saka daerah Tlatah Kulon saka Kebumen no. Yo. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Yo. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen iki jaman cilike jenenge Litia lho, no. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan cuk nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambahi Nyi. Ayo dadi Surasa dhewe-dhewe. Andel mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedhem ya. Gedhem napa niku? Gedhem gedhi. Oh, gedhe. Gedhe. Nek cara Mbak cara Kabumen apa sih? Gedhe. Gedhe. Gede ya gede. Gede. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh iya. Tuli wong Kebumen ki paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa? Persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisane pitik. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal huruf P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong Yogyakarta pitik. Nggih. Ha kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen ape-ape jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa nganggo o nggih Pak nggih. Sarwa nganggo o. Oh iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Mejo. Sega. Sego. Kontal. Mencolak. Biar blusuk nih inyong ya tuli inyong raisa di blusuk ngomong inyong gak biar ini blusuk nih jenengan gak seneng blusuk-blusuk jebulannya gak? Ya seneng sih kayak kowe yang blusuk mau tekan pundi sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyeneng ake kayak kowe kayak ta nembak manuk pun blusuk-blusuk artinya bunga kayak kowe blusuk-blusuk tuli nyeneng ake iya ngono ya mak iya wong dulan bayi disinggul lagi sing blusuk-blusuk kok dolan menyang mall uangnya akeh mulut blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng atine seneng iya ngono ya heeh Mbak Lian arep nembang apa napa niki nggih sing Banyumasan ya Banyumasan apa Pak Dalang karo joget ya nggih iya Pak Inje nggih ya tulis sing kendang ana sing iso sing kendangi Mas sinten Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nenek-nenek mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih. Mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. Ya wol dan kau jagoan nek kon ngepas ke. Iya, monggo Mbak Lian. Yo diatur ke Mbak. Raden. Raden Arya Warku Dara. Aku ki pokoknya anggere mayang neng jaban rangka. Ono sinden apik mesti tak gowo no. Iya, iki mbiyen mayang ning grabak. Iya, Mbak Lian iki nyindeni terus wah apik iki. Dijak iki dienggo menaikkan harga. Ya iya. Ngono ya. Dijak ora apa-apa. Iki aku arep nggawa presiden saka Amerika. Oh, Amerika Serengat. Apa?
Amerika Serikat. Amerika Serikat. Wis siap lagu Don of Sal. Waduh. Don of Sal niku kepripun? Dondong apa salah? Itu cilik-cilik. Iki areng gawe saka Batak. Ah wis konangan gawe. Lagune sluku-sluku Batak. Batak. Nggone topan kuwi. Niki nggih nyuwun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak Pak niki nggih Pak. Ora apa-apa, jagaya. Blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih kan. Pancen kepenake ngapak. Ya kaya kowe tulise ngape kaya kowe. Wis ora seneng gagas mbak-mbake, mbak-mbake iki nggih blekut tuture alus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Lek men. Maksudnya niku kasar. Sakit ngoten nang. Lho kok malah sakit? Lah ngene niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine padha ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Contone iki kira-kira katin iki lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwene selawe. Nyata lamun satria jadi pati. Prakoso Praka Saka Kakung Lohor. Abot-abote golek sandang badok. Sandang pangan. Kepripun Pak? Nek cara Mbak Kebumen sandang badok. Nggih. Iya, ora kasar pancen kok ya sandang badhok. Iya. Nggih, nggih tengene kula nggih nek teng mriki luwe tengene kula kencot. Kepriwe iki? Nek tengene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih nggih. Tengene kula kencot. Oh, berarti nek ngelih iki nang nggonmu kencot to? Kencot. Oh, iya iya iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong songor iki udut-udutan. Iya ya manyan bener. Mari ngilik. Ngilik iki dalan gedhe kan. Iya. Mari ngilik dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya iki nek ngundang kancane iki rek. Oh. Aku tahu gaya neng kono tuku rokok susu erek di susu erek oke banget. Argu ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku kan jaluk susu iki gayane kaya wong basa kono susu erek. Malah juga erek patang kotak kaya ngono. Iya. Mangga. Godek wa simbar. Caca. Jajah yen ngandika yen ngandika kereng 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 pindah kunto. Ora katine wis sumuk to. Ha iya. Kuwi kaper bawan bit 75 mau. Ora tok balekke iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira. Prawira di meja. Rama. Yo, kirange. Eling, eling, eling,
eling kula eling dunungane senapati. Joget iki ngono kuwi ora mung gak mikol po. Cah. Arepku sing dadi-dadi tak kon joget Banyumasan, Banyuwangen ngono kuwi meneh iso apik kok anggaran ming. Apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek sane eling eling bapak sapa eling kebaya mani turawa perintang kambangku yang ti ini bareng mandek angel pak. Oh Mas Denko ini panjang naleman ngeboten jane kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nge angel jane kepriwe ora apa-apa sih ora apa-apa mbak pokoknya kreasi ini pirang-pirang iya jeneng sing seni kuwi berkembang kok kayak kuwi mungkin Denko tahu juga ngendangi joget penari liane dati nganggu tung tung gelek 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 kelutuk dari sampean dikeluduk orang gelem tadi.
Ngenjang main kompak kudune dipasna ya Mas ya. Dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan ku. Sing ngendangi Mas Denko. Nah. Kulo belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong, nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo monggo. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Lah kayune ciblek. Iki ki sikik bapake. Iya. Ya. Kuradangan boleh